Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning ning channel panganan zaman bengen. Biasa sing embean ndeleng channel YouTube panganan zaman bengen, sing dereng subscribe, subscribe rihin. Sing sampun subscribe, nuhun. Biasa tombol loncengnya diaktifkan, dahulu notifikasi video-video terbaru tentang panganan zaman bengen ya, lur, ya. Nyatakan deduluran lan bebaturan. Salam, lur. Aja isin-isin ngomong bahasa Serang biar jadi wong Serang. Saiki arep ngebahas panganan ken ki, lur, ki. Mungkin kabeh geus pading weruh iki arane apa ya, panganan apa. Mungkin geus pading weruh ya. Se Indonesia mungkin pading weruh. Hari ini di sekitar mungkin ke arane bacang. Nah, kita bacang. Hari ini di sedulur aku kena di sini sekul, cuman bentuknya segitiga. Kupat kepada baik kan ya, cuman bentuknya kan limas kupat. Sini pada baik sekul lontong ya, lontong daun, lontong malah pada baik sini sekul. Nggodoke suwe pada baik kayak kupat, kayak lontong kan malah ya. Isiane ana sing daging, ana sing sayur gitu, lur. Biasanya dipangane karo sambal kacang kan malah, bature bakwan biasanya. Sok wong Sumur Pecung mau ngomongi rawan sewan biasanya kan, lur. Tapi sing bahasane me kaya panganan sing luar ya, kaya bacang, bakso, bak-bak gitu. Kayaknya sing Tiongkok ya nih, istilah bahasa gitu, bacang ya, ning Sur Pecung marani bacang. Bak bisa jadi panganan, bak bisa daging ya, mungkin kayaknya bahasa Cina, Tiongkok. Bacang, bakso, bakpao, bak dibungkusnya karo godong gedang, godong pisang, godong gedang. Biasanya ditaleni gawe ningko di gawe akan konten tentang cara gawe bacang lah. Iki mau ngebahas tentang bacang sedikit. Biasanya anane kan subuh gitu. Subuh sok sore paling selamatan sok riungan. Biasanya jajanan panganan kenen mau awan sore meradegati. Subuh biasanya sarapan. Barang wuduk ketan biasanya kan mau bacang. Ya, lur, ning di sedulur arane apa kian, komen deh, komen. Coba ya, kok digawekan konten cara gawe ini lah tentang bacang. Hatur nuhun sampun nyaksiaken tayangan iki. Sampai kelalen di subscribe, dah kula nambah lebih semangat, nambah lebih baik ning ngarepe supaya bisa mengenai info sing lebih bermanfaat tentang panganan zaman bengen. Soalnya iki panganan zaman bengen sembarang kita lagi alit sampai derbe kecil alit ya, lur. Napi kelalen di subscribe, aturan di dahar kerihit kangge sarapan biasanya enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.